kok koyong ini apa sanggani yang lagi dari orang duwe tak rewangi bendino nyambut gawe rekoso rasa ning atiku yen aku kelingan marang sirammu wis semono suwene aku mikir kowe tansah agawe bingung atiku koyok ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe tak rewangi bentino nyambut gawe rekoso nanging koyo nirasa biru taksa nelongso rasa nikatiku yen aku kelingan para siramu bisa mono suene anggono ku mikir kowe tansa angkawi bingung atine rasa nangis rino kelanan bengi aku tansa memuji memuji marang karasane gusti muka kang kuwasa enggal maringi marga aku lan kowe bisa urip mulya aku lan kowe bisa urip mulya